yang akan celaka kelak. Napa Pak? Orang itu berilmu tapi tidak berakhlak. Berilmu tapi tidak berakhlak. Berilmu tapi tidak ikhlas. Jadi kunci utama nih Mas, ben selamat dunia akhirat. Napa Pak? Belajarlah ikhlas dulu, baru mendalami ilmu. Nek uang ikhlas sudah tentu punya ilmu. Contoh, aku umpamanya ikhlas. Aku wis gak usah iso ngaji. Doa ora pase. Tapi gak iso ngaji. Ngaji kita ora iso. Tapi hatiku ikhlas. Ketika aku didolimi wong, aku punya Allah. Ya Allah, walaupun hamba didolimi oleh saudara hamba, ya toh? Tapi hamba yakin engkaulah maha pelindung untukku. Pak kabarin. Alhamdulillah. Zaman piye Mas kok kabare kok gak ono? Iya no, perumahan zaman wajah sampean sik urung waras ya. Dereng Pak niki perkara winginane badhe operasi lah niki terus mboten asal kenging cahya kenapa ngoten. Oh, iku sampean dhisik kuwi ceritane piye Mas? Kok sampai sampean ku jarene aku krungu sampean iki nek santet, nek sihir. Iku persi dukun ya? Nggih. Iku jarene santet ndi Mas? Niku terus santet Kalimantan mriku Pak. Padahal kula niku Pak, terus sak ngertos kula iki terus iki santet paling ganas iku kan sak ngertos kula nggih. Banyuwangi. Tapi kula kok pernah napa krungu-krungu. Jenengan kok terus pernah gadah napa? Pasien. Nggih, pasien terus kok Kalimantan to. Nah, iya Mas. Kalimantan niku pripun Pak kula pengen ngene lho Mas. Wong iki sering salah mengatasnamakan santet. Santet iki jenis ana papat. Iya ta? Napa Pak niku papat niku? Papat iki ana putih, nggih, ireng, iya ta? Nggih. Kuning, nggih, abang. Ya abang iki merah semua ya? Nggih. Abang, putih, ireng, kuning. Santet ireng kuwi Mas ya fungsine kuwi ireng untuk mematikan, paling buruk. Santet merah kuwi untuk kekebalan. Ya toh? Nek santet putih untuk mengobati. Santet kuning kuwi Mas ilmu pelet. Jadi wong lu kenali dulu paham-paham jenis santet. Ngono lho Mas. Baik santet Dayak Kalimantan. Santet tanah Melayu, Malaysia. Santet Thailand. Santet Banyuwangi. Nang-ndi santet iki ono Mas. Ono. Ya niku kan santet kan kathah tak nggih niku. Cara paling ganas iku pundi Pak? Nek sak mertas kula kan Banyuwangi niku leres ta mboten niku. Semua santet itu ganas Mas. Oh ngoten nggih. Karena santet itu adalah manusia mengkomplimasikan dengan setan. Santet kuwi orang itu minta pertolongan melalui ruh-ruh jahat. Nek Kalimantan biasane ruh leluhur. Ngono Mas. Nek Banyuwangi itu bisa menggunakan media keris atau media seperti benda-benda ngene iki. Nggih, keris ngoten. Iku sing ireng, sing ilmu hitam. Pada akhirnya Mas, santet putih, santet abang, santet ireng, santet kuning, iku sebenarnya berawal dari sihir. Jadi sihir itu bukan bahasa Jawa, bukan bahasa Indonesia, bukan bahasa Sunda, itu bahasa Arab. Sihir namanya. Nah, karena begitu ono neng tanah Jawa, ya toh, jenisnya banyak. Ada pengasihan. Pengasihan gue ilmu pelet gitu Mas. Misalkan kuning tapi kenapa? Itu untuk mempersatukan di antara wanita dan laki-laki. Misalkan Kak Rukun gitu, menggunakan sarung kuning. Cuman mayoritas uang gue karena di pikirannya yang tertanam hanya santet, dikira santet gue elek. Santet iku yo ono sing apik, karek wonge. Koyo Banyuwangi. Banyuwangi terkenal santet toh? Nggih, leres. Itu mungkin zaman dulu. Zaman dulu wong sik gurung mengenal Islam. Zaman santet iku janten Banyuwangi sing paling ganas iki Mas ya. Zaman Blambangan, yaiku suku Using. Jadi wong Banyuwangi enggak semuanya suku Using enggak. Itu dulu. Nek saiki wis alhamdulillah insyaallah enggak. Bahkan Banyuwangi kuwi banyak tempat wisata-wisata.
Ngoten Pak. Cuman yang dikenal saiki Banyuwangi itu masalah wisata, nek masalah santet itu masih melekat di pikirannya menungso masyarakat ini masih melekat lah. Mungkin dia kebawa dari dulu. Nah, tapi nek Dayak dhewe ne Mas. Dayak itu pripun Pak? Nek Dayak kuwi karena wong kono ku mayoritas mempercayai ruh-ruh apa ya, ruh-ruh leluhur kan. Nggih, leluhur. Iku kan akeh to nang YouTube kuwi, gembor-gembor ya to. Nggih, kuwatah. Aku iki nang Kalimantan iki suwe. Aku sering biasa aku nang omahe ketua adat. Ternyata ngene lho Mas. Yo kan ono bedane mbek tanah Jawa. Kira-kira nek wong Jawa dijiwit gelem ora? Nggih mboten purun Pak. Masih wong Dayak yo ngono Mas padha ae. Dadi proso kuwi kenapa wong iku jahat? Ya toh? Nggih. Karena dia tidak punya tempat untuk berlindung. Contoh, sampean Nggih. sampean metu rono gak dianu wong, metu rono gak direken wong. Timbul gak jahatnya sampean? Nggih timbul otomatis Nah. kan ngoten Pak. Jadi nek masalah kejahatan Mas yo tergantung pemimpinnya awake dhewe. Pemimpinnya orang beragama nek Islam gitu. Nggih. Pemimpin awake dhewe ki akeh, ora mung situ. Napa Pak niku? Nek akeh piye kaya ustaz, ulama, Nggih. habib. Berilah contoh yang baik kepada masyarakat. Oh, niku to nggih. Tapi Iya, ngeten iya. Pak, nggih. Piye? Sing sakniki kan kathah nggih. Piye? Kula ngertos teng YouTube niku. Heh? Antara nggih ngapunten tak dereng nggih. Iya, iya. Ustad, kiai nggih dipadha gember-gember ingin istilahnya pengen apik dhewe lah katanya. Akhirnya padha debat niku pripun Pak? Ini Mas, gawe Kanjeng Nabi ngene. Sebaik apapun ibadahmu, Nggih. sebaik apapun sedekahmu, jika kamu membuka bangkainya orang lain, bangkai ki aib, Nggih. maka semuanya itu gugur. Karena apa? Orang itu berilmu, dititipi ilmu oleh Allah, tapi akhlaknya nol. Maka cari Kanjeng Nabi, kamu harus belajar ikhlas dulu, baru belajar ilmu. Wong bodoh tapi ikhlas, derajatnya tinggi. Oh, ngoten Nek Pak. wong bodoh ngelakoni kesalahan, Nggih. sekali tobat diampuni oleh Allah. Tapi nek wong berilmu masih suka bermaksiat, masih suka membuka aibnya orang lain, dia berdakwah, mengajari kebaikan, tapi karena ada maunya, ikhlasnya mana? Nggih. Contoh aku kiai, Nggih. mbok undang, Nggih. terus aku ngene nang sampean. Kula biasanya nak ngaji teng ngene jenengan niki 10 juta. Niku pun tasik dangu. Apakah iku ikhlas? Nggih mboten ikhlas. Ora ikhlas kok. Nggih. Umpama koyok sampean pengin nikahno anake. Nggih. Terus sampean gak duwe duit babar pisan. Ning sampean iso gawe ambeng. Tapi sampean pingin nekakno kiai. Terus kiai ini nek gak sakmono ora mangkat. Kira-kira sampean iso ngundang kiai apa ora nek wis ngono? Nggih mboten saged. Ora Pak. iso Nggih. to. Nah, maka dari itu kata Rasulullah itu ikhlas harus ditanam dulu di hatinya baru belajar ilmu. Belajar ilmu ikhlas ya keliru no wong. Sampean salat, Nggih. sampean pase doa salat. Nggih. Ngajine pase. Nggih. Tapi salat sampean karena ingin dilem wong. Ngajine sampean akeh to wong ngaji auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim tepenakno. Aku ngaji tak penakno nang kono. Mergane apa? Nang kono ana wong sugih kaya seneng kiai ngajine penak. Berarti kan karena orang kan, Nggih. bukan karena Allah kan. Nggih. Contoh mana Mas ya? Nggih. Contoh ya akeh. Dadi nek zaman saiki ki Mas ya wis tutuk zamane Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi bersabda ya toh, Nggih. kelak ono regane zaman. Ya toh. Nggih. Barokah kiai dituku mbek wong tani Mas. Ambek wong sing nyesot-nyesot nang tanah kuwi lho. Dikak dituku piye? Nggih. Wong ngrumpukno dhuwit pengin ngundang kiai. Hanya cukup Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iyane dibayar. Entek ngene iki gugur Mas. Mangkane wong bodho gak iso ngaji, memaksakan diri alif abba atta pahalanya lebih besar daripada seorang ulama. Ulama sekarang nek ceramah yo. Nggih. Nah aku nganggu keris Mas. Ini aku nganggu mic. Kiai saya ini ceramah, gitu. Ono oknum ya, toh? Nggih. Terus. Siapa yang bilang Habib? Habib katanya kalau ketemu Rasulullah bermaksiat, zina, minum, tetap masuk surga.
Kan ono sing muni ngono kuwi. Nggih, enten niku teng YouTube. Yang ngono Mas juga bengok-bengok iku nek memang Mas ya wong kuwi berakhlak. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, sopo-sopo sing menyampaikan kebaikan dengan suara nada yang tinggi, maka itu adalah suara iblis. Berarti ora suara setan. Nek setan sik cilik, iblis. Ngoten Pak nggih. Ceramah di depan jamaah. Ulama anjing, kiai anjing, habib anjing. Disitulah orang tidak berakhlak. Ketika Kanjeng Nabi mengajarkan kepada umat, jika kamu agar dicontoh, agar diikuti oleh jamaahmu, agar penyampaianmu itu bisa meresapi hatinya, rangkulah dia. Jangan sampai membedakan. Karena di hadapan Allah semuanya sama. Baik koniku turunane Nabi, turunane wali, ya toh? Semua di hadapan Allah lafadznya Muhammad kabeh. Awakmu Islam, awakmu Kristen, awakmu Katolik, awakmu kabeh semuanya lafadznya Muhammad. Tapi yang perbedaannya Mas, kelak di padang mahsyar ada yang berlafadz Muhammad, ada berwujud babi. Nah, aku yo gak iso nerangno nak kuwi. Sing seperti wujud babi sing golongan apa? Sing lafadz Muhammad golongan apa? Karena yang menentukan itu Allah. Cuman aku menyarankan, gitu. Apapun agamamu, apapun sukunya, apapun gelarmu, ustadz, ulama, kiai, habib, gelar. Gelar apa Kak? Nama yang asli yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, almarhum. Habib mati. Kiai mati. Ustadz mati. Wong lanang mati. Wong wedok mati, cah bayi mati, wong dewasa mati, wong tuwek mati. Ketika mati, nek nyeluk jenazah iku nyeluk jenenge apa Kak? Mboten, nggih almarhum. Misalkan Tohari mati. Cek Tohari gorene tak dusi masuk ngono. Mboten. Cek Tohari gorene tak salati masuk ngono. Piye jarene? Mayite monggo dibeto mriki. Mayite to. Mayite tokno. Nggih. Kok dijenenge mayit? Mergane gurung kubur. Dijenenge almarhum mergane wis ora ke Mboten kedengan. ngono Mas. Lah aku lho nganggo keris iki niki suarane mendunia iki pisan. Gak percaya delok nang YouTube. Ngono. Jenengku sampean gak tau to? Dereng ngertos Pak. Nah, yo kenalan sik to. Sederhana. Aku Nggih. Gus Den. Oh nggih, nggih Gusti ngoten. Gus Den nek nyeluk aku. Nah, aku iki jenenge Gus Den iki Mas ya. Nek menurut versine sampean mungkin aku keturunan kiai kan ngono. Ora. Mergane sampean tak kon nyeluk Gus Den mergane umurku lebih tuwek. Ngoten nggih. Iya, bahasa Gus iki bahasane wong Madura. Wong Madura nek nyeluk emas apa? Gus. Tapi Cara wong Madura nyeluk emas nang sing tuwek itu terlalu baik katanya. Yo nek akhlake apik koyo emas ngono. Mengkilat. Dan nek akhlake ora tepak, mosok pantes nyeluk emas. Mboten Pak. Oh. Bahkan emas kuwi paling dibenci mbek wong wedok, Mas. Lah kok saged lho niku? Nah, coba sampean, Dik ngono nang bojone. Nggih. Mas kawin maneh ya ngono. Oleh kok, Kak? Nggih mboten ora. Dibenci kan? Nggih dibenci. Mangkane kuwi wong lanang ora oleh nganggo emas. Ngoten nggih. Lah kok sampean apa nganggo emas wong sampean bojone kurang-kurang blonjo kok. Ngomong sampean ngoperasi wajah tok ya urung bar. Nggih, dereng Pak. Iku trae sampean biyen ki jarene aku krungu-krungu. Iku nganu sampean jare nang dukun iki. Iku piye ceritane iki? Kok sampai sampean kok jarene kena sihir nek menurut aku gak sampean iki. Sampean iki kan buruk rupa kok nek ngarani. Nggih, awal iki ngeten Pak. Piye? Kula kan gadah kanca iki. Terus kanca kula, "Wajahmu kok kaya ngono, nek apa kan ngono kuwi?" Heh. Lah mbah ora roh wong dedet-dedet ki aku tang turu ki padaku kaya ngene ngono. Anu rasane ki biyen piye iku? Mlepuh ngono piye? Awal iki yo gak kena apa-apa cuman rada panas ngono. Panas. Terus karo kancaku, "Kita tak delok sik wajahmu ngono." Terus didelok awakmu ki kaya iki diguna-guna ngono. Terus tak kenal dukun, aku nduwe kenalan dukun. Terus lho aku lho nggih. Maksud aku kena guna-guna. Wis terolak aku ora apa-apa ngene dukun penting mari ngono. Terus akhirnya kula ditero
terus mbah dukun didelok yo bener awakmu ning kene nang omahku cocok. Aku bisa marekno. Kira dukun iku, Mas. Nggih. Berarti wis dhisik kersa ya. Nggih. Lah terus kula kan nggih wong awam mboten ngertos ngono. Lah pengen apa mbah? Cara wajahku ngene. Wis tak delok sik yo ngono. Terus didelok. Didelok kuwi rada suwe, lah tuju teng pundi mbah? Sampeyan ngono. Wis enteni ning kene ngono. Terus dukune nandi iku? Lah aku ngenteni suwe karo kancaku. Kan kula biasane nyeluk kancaku, Bro. Bro, Bro, mbah dukun nang ndi? Nanti kok suwe. Pas suwe ngono. Wis ta, meneng ae, ana tae ya kono ngoten. Terus kula ki pura-pura kudu nguyah ngoten. Ning guri lah ya. Nggih, kula teng guri. Mulai memang kula niate kudu nguyah tenan. Kudu nguyah goleki jeding kok gak temok, cuman kok ning guri kok rame iki kaya nang apa? Kok mulet-mulet kaya nang geni. Tak enceng ya niku. Berarti wong ritual. Kula nggih mboten ngertos. Kula gak duwe perasa paling ritual tapi mboten ngertos. Terus tak enceng. Lho, kok genine mulet-mulet. Terus ana kembang, yo ana kaya ngeten iki lho. Terus sampean gak nggo HP waktu kuwi. Lah, pas niku kula untunge beto kula. Terus piye, Mas? Akhirnya kula diem-diem, tak rekam ngoten. Terus mari kula rekam niku to. Kula rekam, kula balik malih. Terus bar nguyah ya teng kancaku niku. Wis lega. Lah dadiku nang ndi kula terus ngoten. Wis enteni ngkas rene. Wis aku. Padahal sama wis ngrekam ya. Nggih, pun rekam. Terus akhirnya mbak dukun mara. Wis nak sampean wis tak delok. Ya kenapa mbah aku? Awakmu diguna-guna. Diguna-guna. Nggih, terus ngoten. Terus sampean ditambani ngono iki. Mboten kok diguna-guna terus ngono. Wis ki enek syarate ngono sing mbah dukun niku. Napa mbah syarate? Ya awakmu kudu ngkai mahar ngono. Mahar sampai piro Mas ngono? Kula yen entek kathah Pak niku. Sampai jutaan niku, Pak. Astagfirullahaladzim. Ngene lho Mas. Dukun iki sampean gak iso membedakan mana yang asli mana yang tidak. Nggih mboten ngertos wong. Ngene lho Mas. Kula sakderenge niku dereng pernah teng dukun ngoten. Kadang wong mulane aku seneng ngoleksi keris iki dianggap dukun mbek wong. Iku salah. Oh, ya terus sing pripun ya? Sing antara sing dukun sing mboten niku. Dukun iki sing asli iki mung ono loro, Mas. Sing pripun niku? Nek kak dukun bayi, dukun pijit. Iya ora? Nggih, lara sing niku. Nek kak dukun bayi, dukun pijit. Nek selain itu palsu, Mas. Ada doa yang dikabulkan Allah itu bukan dukun. Ya bukan kiai, bukan ustaz. Nek doane dikabulkan Allah berarti ku seorang hamba. Walaupun seorang kiai kalau doanya tidak dikabulkan Allah berarti bukan seorang hamba. Ojo titik hamba Allah, titik hamba Allah, titik hamba Allah, tapi doanya tidak pernah kabul. Berarti dirinya menganggap dirinya paling baik. Sedangkan sebaik-baiknya orang yang selalu merasa dirinya paling berdosa, itu sebaik-baik manusia. Seburuk-buruknya manusia, orang yang seakan-akan sok berilmu sendirian, yang meninggikan badannya dengan ilmu, membesarkan akhlaknya dengan jubah, itu bahaya. Nek sampean delok penampilane Mbah Din ngene mbok anggap gak iso ngaji. Nggih. Iso, Mas. Pertama kula mriki nggih, Pak. Niki nggih kula terus terang nggih. Kok mek ngene potongane ngono? Kula tengel iki kok kaya dukun ngoten. Nggih, kula nggih terus terang niki nggih. Penampilane koyo dukun ngene. Makane ini nganggo adat Jawa, Mas. Oh, ngoten. Lah yang ngubung dopa barang. Lho, niku tanggene Pak, mboten nek tak ngertos kula Pak nggih. Nek dopa niku mboten kaya sirik ngoten, betul? Mas, nggih, ngapunten nggih. Sampeyan pamane gak usah ngubung dupa. Nggih. Sampeyan ana wong misalkan wong kuwi cilaka, mbok tiba mbok sandung. Nggih. Terus mbok guyu mbok surak. Syukur kono. Sirik kok gak? Nggih.
Sirik kok. Sirik toh. Kenali nggih sirik. Terus sampean nganggo ali-ali. Nggih. Terus sampean tiba. Nggih. Aku untung nganggo ali-ali. Cara gak nganggo ali-ali iki, teko ngrimbah dukun, mungkin aku wis mbuh mati mbuh ora. Iku sampe sirik. Ngene iki Mas, mbah iki ya ngobong iki. Nggih. Mergane iki harum. Bukankah Rasulullah mengajarkan? Zaman Rasulullah ini dalam kamar untuk membuat kewangian itu zaman sakmono kan guru ngono ya. Nganggo minyan lho Mas. Minyan Arab, orang pernah krungu gak minyan Arab? Nggih, pernah krungu kan itu. Kanjeng Nabi membuat kewangian itu dengan minyan Arab. Nek masalah bahasa sirik yo gak pula nopo Mas. Iki opo-opo iso sirik. Jadi keliru Pak nggih teng kula Keliru. Nak masalah golek sirik ku nayo Mas. Sampean percaya sampean duwe kiai. Nggih. Ya toh? Sampean yakin ambek kiai kuwi. Allah ada di belakang. Kenapa? Sampean terlalu yakin kepada manusia. Ya? Nggih. Misalkan kan ono to sing wong gembor-gembor kuwi. Nggih. Ono salah satu wong sing gembor-gembor. Nyatakan perang. Nggih. Yo kok gelem sing tidak perang. Mas, misalkan sampean dari salah satu keluargane sampean didolimi wong. Gitu. Nggih. Akhirnya gugur. Gitu. Nggih. Muduk gugur misalkan keluargane sampean dipateni wong. Nggih. Terus sampean menuntut balas dari dunia sampai ke akhirat. Gitu. Nggih. Salatnya sampean ku nak menyimpan dendam dalam hati. Doane sampean, salatnya sampean walaupun sampean itu keturunane sapa ae wis. Tidak akan diterima oleh Allah. Ya. Ngoten Pak nggih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah mengajarkan. Nggih. Ya kan? Jangan sampai ada dendam di dalam hatimu. Ya. Kanjeng Nabi tidak pernah mengajak jamaahnya untuk mengajarkan dendam. Sebaik-baiknya manusia yang bisa membunuh hawa nafsunya sendiri. Misalkan keluarga sampean tepatene wong. Kan ada pihak yang berwajib yang menangani. Percayakanlah kepada beliau. Jadi Negara kita tuh negara hukum. Jangan main hakim sendiri. Saiki Mas yo. Ono wong salah sing bener dipateni. Iku salah ora? nggih salah Pak niku. Ono kejadian yang Jawa Tengah. Nggih. Diteriakin maling, padahal iku sing duwe. Karena apa? Mungkin di lingkungan itu pemimpinnya, ustadznya, kiainya tidak pernah menyampaikan tentang adab Islam. Karena ada dua golongan yang akan celaka kelak. Ini napa Pak? Orang itu berilmu tapi tidak berakhlak. Berilmu tapi tidak berakhlak. Berilmu tapi tidak ikhlas. Jadi kunci utama nih Mas, ben selamat dunia akhirat. Napa Pak niku? Belajarlah ikhlas dulu, baru mendalami ilmu. Nek uang ikhlas sudah tentu punya ilmu. Contoh, aku umpamanya ikhlas. Nggih. Aku wis gak usah iso ngaji. Doa ora pase. Tapi gak iso ngaji. Ngaji kita ora iso. Tapi hatiku ikhlas. Ketika aku didolimi wong, aku punya Allah. Ya Allah, walaupun hamba didolimi oleh saudara hamba, ya toh? Nggih. Tapi hamba yakin engkaulah maha pelindung untukku. Ketika aku duwe rezeki, gedene umpamane korek dicolong mbek wong. Aku bersyukur, alhamdulillah ya Allah. Orang itu mungkin membutuhkan korek saya. Padahal korek itu bukan milik saya ya Allah, tapi milik engkau. Karena satu apapun, sekecil apapun yang hamba pakai saat ini, ketu, baju, sarung, sandal, kelak akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ini katanya Allah Mas. Bahdin, Nggih, pripun? sandal sing mbok gawe mbok gawa nang ndi? Bahdin, lambi sing mbok gawe mbok gawa nang ndi? Sarung sing mbok gawe apa? Ketu sing mbok gawe apa? Rezeki sing tak kena sampean berupa uang, berupa makanan, kenikmatan yang lain kau gunakan apa? Ingat, jangan mencari surga dunia Mas. Nek zaman para wali Mas ya. Kene Jember melaku. Nek wong saiki Nggih, mboten. numpak Fortuner Mas. Nggih. Di mana nikmatnya dari Allah mana untuk surganya kelak? Orang yang menikmati di dunia saat ini, dia insya Allah tidak akan mendapatkan kenikmatan kalau berlebihan hidupnya di dunia. Jangan berlebihan hidup di dunia.
Kadang wong numpak mobil nek petuk wong melarat kocone ditutup. Padahal iku tanggane. Mosok berakhlak ngono kuwi. Nggih, mboten Pak. Ora berakhlak kok. Nggih. Jarine luman ngekeki nang wong, marang ngono diundat-undat. Iku mosok ikhlas. Nggih, mboten. Ora ikhlas to? Mboten. Nah, berarti ilmu ikhlas itu ilmu Tertu banget. akeh bocah saiki ngaji nang Google. Apa-apa tekok nang Mbah Google, apa-apa tekok nang Google. Kira-kira nasab Al-Qur'an iku wis ilang to sik ono? Nggih nek terus-terus nggih ilang Pak ngoten. Nasab Al-Qur'an kan masih ada tulisannya. Nggih, Jangan kadang- menunggu tulisan itu dihapus oleh malaikat. Nggih. Ayolah ngaji nganggo Al-Qur'an. Ya. Nggih. Nek gak ngerti tekok nang sing lebih paham. Mas, Allah Ta'ala tidak melihat jubahmu seperti apa. Allah tidak melihat pesantrenmu sebesar apa. Ya. Nang Lumajang ngono lho, Mas. Napa? Baru-baru ini Napa Pak niku teng Lumajang nggih? aku dua anak wedok. Nggih. Maring ini di pondokno. Anak iku mau di bawah umur dikawin seri ambek keluarga pesantren ku mau. Pesantren kuwi. Akhirnya bapaknya gugat sampai nangis-nangis. Coba bayangkan hamil lagi. Coba bayangkan. Nggih. Walaupun dia itu keturunan Habib kayak keturunan ulama kayak anak perempuan itu ada walinya loh. Ada orang tuanya. Menikah tanpa wali gak sah. Nikah. Nah, zaman saiki Mas, iki bukan akhir zaman, tapi zaman akhir. Dijenenge akhir zaman sejak lahir Kanjeng Nabi. Iki berapa abad? Berarti zaman wis akhir. Nah, iki male. Kitab sing asli jarang diwaca, kitab sing tafsir sering diperjuangkan. Beno wis masuk wis sulam sebina.